Radyan nuju temong paksi. Alus manis tur merade wasuenggan kula romantis. Goleke si podang jenar. Ayo rata kene, caket karo sing mengku ganti. Mergane ngopo caket karo sing mengku ganti? Terus pundi Mas? Nadyan awake dhewe iki sing dawuhi Pak Wakit. Nggih. Pak Wakit menika namung kinaryo talang. Lah nggih, andekno kok juragan. Lah ya juragan. Juragan karo ketok mbayari ning ya saka kono. Iya. Kur dalan. Pakde pripun niki? Ampun ngoten niku. Jenengan nek ngoten niku marai ku. D, S2. Nek jeneng S2 nek jenengan ngoten niku jan marai kula niku. Kula marai kula seneng lho, Dek, nek ngoten. Saru Thomas. No saru kok piye? Aja Thomas. Padhe. Dek. Malah mang tambahi nek. Oh, alah Dek ngono. Mas. Apa toh? Tugas seorang suami itu menafkahi, istri. Oh, alah. Matur sembah. Pak De matur nuwun nggih, gojekan. Jane mboten sangeten iki sampun dipun boro. Nggih. Okay. Nek jenengan maksa nggih, matur nuwun. Apa boleh buat? Buat dipaksa meleh. Ipo bunga hinga de asma Pak De. Pak Sukijo. Pak Sukijo. Mbahipun Mas Andri. Anjir, matur sembah nuwun. Mugi-mugi enggeng putra wayah benjang dawuhipun lancar. Amin. Dados keluarga sakinah mawaddah. Halo Mas, kok gayeng ning kono Mas? Karena malah pal. Yuk, di bacot ya, podang kuning. Rekata, rekata, adang, dang, adang. Ayo, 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 ayo. Oh,
Sebotang